Yuk, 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 yuk. Bendera kang dawas kumitir sumahat mencoro mawurahan umur swarane tan ana wadya ingkang kacicir sadaya mirati yo sekut umreku. Yuk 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 hai Kudo Waseso. Bendera katondo wis kumitir sumahap mencoro mawurahan umur swaraning tan ana wadya ingkang kacicir sadaya mirati ya sengkoku Prabu.
Iya. Kudu Wasesa. Mantap, iya. Selamat. Oh iya. Iya. Look. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samung amung tansah kadulu wewayanganku duh limas wong manis. Tresnanku bebasane tan bisa tinuku Yendri junduk lan prasetyanku korbanake jiwa lan ragaku. La udah Wasesa bul ibul oh yeah oi oh nyong oi oh yeah oi oh yeah oi oh yeah Se alo se kalau kae jadilane alo se jadilane kudu Wasesa. Ali seko kuningan alo ose alo
la la oi oi ha e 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 ya yo yo ya yo Kesewengitan bisa nendra kawang-kawang katon aning netra ayo yo ya yo tak sesuwun mugi enggal enjang kekesing ati sing kapan ya yo la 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 yo ya yo Prasa sabdaya sewindu Anteni tekamu Beda tuk raga aspara Nadyan meh rahina Ning ing rasa mung sedelo Ya yo yo ya yo Sepur sejauh katon teko semuna bagi hati nyong nyong lenggut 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 Nanti malam pulang apa nginep Ai ai Rama Rama namali Semua kita bisa nendra Gawang-gawang mong katon ing netra iyo iya iyo Tak sesuwun mugi enjang enggal kekesing ati sing kapan ayo yo ya yo ai ai
dino melu setya ngewangi ngeteni iya iyo iyo iya iyo yen sepur senja wis katon teko esamu nambani ati udah waseso ơi bước nhau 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 ơi biết nhau ơi bước ê ê ê ứa a ý ê ê ê ứa a ý ê ê ôi ứa a ý hốt yeah ơi hốt nhau ơi hốt nhau ơi biết nhau ơi biết nhau biết nhau biết nhau dạ hốt yang pakai cincin cari yang pakai gelang di tangan kiri selamat tinggal jangan menangis di lain hari berjumpa lagi gunung-gunung digawe sama jer kepiye gone banyoni durung digawe susah jer kepiye gone nglakoni ya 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 weh slow oh ya oi yuk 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 hoi hoi oh ya oh ya Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk. Hae, Yuk, iya. hae, oi. ứa a Sae, ứa sơ hae, iya oi. ứa a Sae, oi. Oi. Nhong. Hae, ứa a hae. ứa iya Sae, ứa iya oi. Hae. Sae. Oh ya. Hae.
Aku tansah kelingan nalikane temu sepisanan mbok aja citra ing janji yen tok pancen tresnamu sejati Elingo mring penjaluk urip bakal bisa dadi mulya tresnamu entuk kartika aja nganti mbok sia-sia Jarananku kondang saka dusun Siwalak kudu wasesa jatilane bagus-bagus tur bebengan wis kondang kaloka saenten ning Nuswantara kabeh giarane cocok karo giarane jadilan kudu wasesa kang nyawiji dulur aja lali ya tawang mangu kunane kuntong lawu bebasan pariwisata dina minggu muda-mudi sesaja paling kambang ular jejer grojogan sewu jejerinya tanpa lumaku jawel jinawel karo mesem guyu kemping neng tawang mangu indah yuk Bố nhau bố nhau dạ bước nhau lơ dạ hước hối nhau sa hước sa
hey ah, hey ah, hey ah, hey ah, hey ah, hey ah, hey ah. Hoi ya. Hey ah, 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 hey. Hoi. Esok-esok srenge kene durung metu. Asibu. Nyun pangestu Mas Kuncung badhe sinau. Ibu. Bareng awan srenge kene ana tengah. Simbah. Bingah-bingah kang wayah mantuk sekolah. Simbah. Bareng sore srenge kene ora ketok. Simbah. Bengak-bengok weruh kuncung ora nganggo katok. Delik kapal layar negari Cina, kapal layar negari Cina, saya berlayar ke Surabaya, ke Surabaya. Onga-onga bulan dadari, onga-onga bulan dadari, lintang-lintang pinggir segara, pinggir segara. Dayo teko, Gelarno kloso, klosone bedah. tambalen jadah. Yuk yuk. Yuk yuk yuk. Lho ya. Ya Mas sudah. Piye Mas Kuncung? Iki sing cilik iki. Sing endi? Iki. Iki. Heeh. Sing cilik apa Mas? Ganonge to maksudnya? Oh, Ganong iki sing cilik. Oh, ganonge sik cilik. Oh. Tak kira nek sik cilik ki apane? Lah ra cetok kok janan ming muni iki sing cilik iki sing cilik Kae apane? sing cilik ngono lho. Dajal tekono ku sing cilik senior apane? kae. Ganonge sik cilik. Ganonge sing cilik. Ganonge sing cilik. Ah. Wis adikku ya cilik kok. Iya Mas Agus. Macan mangap megap megap
kagungan reya pranyata gawe kumbira iya Yuk, yuk, yuk. ya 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 oi lelet yo ya ayo oi Eo. oi oi ya iyo oi Eo. iya ya oi ya oh iya oi Iyo. Yo. Hoi. Yo. Oi. Ya, ya. Ya, ha Ya, ha Iyo. Waseso. Piye iki Mas Kuncung? Iki piye ta Hud? Hah? Iki piye iki? Ngelak paling kuwi. Kok mlebu ning kolongane Mas Kuncung piye iki? Anget ya ana nang mlebu kono kuwi. Ya ora, Anget ta, Cung? cilik kok anget. Tahu apa piye? Sik anget ki sik lemu. Berarti nenek sapa? Kudune nenekmu. Ora, udah kok ora gatel ngono. Apa to? Aku sakjane gatel aku kepengin ha iki kancane Ora denganku. enom nek 8 ora iki barang jane. Di. Jane no. Iya. Aku tak hitung loro ya. Apa Mas Agus? Malam Setu. Malam Setu saiki iki kok malam Minggu piye to? Iya. Ayo Mas Farid ya. Ayo Mas Farid. Malam Minggu ayo koncone prapatan rame-rame bebarengan sakancane tetangan sing penak kanggo gojekan Ayo Mas. padang bulan emane yen turu sore Kebenaran awan mau ke obyekan bengi iki ayo padha suka-suka katimbang ngalamun becike gitaran kena kanggo tombo lara ati gelo di malam minggu malam yang indah sekali yo bernyanyi sambil menari
bergandeng tangan bergoyang sambil menari. Tetapi jangan kita lupa diri di malam minggu. Ayo goyang sampai pagi. Kudu waseso Asik yo. Di malam minggu berjoget bersama-sama bergandeng tangan sambil tertawa. Tetapi jangan sampai lupa diri di malam minggu. Ayo pulang sampai pagi. Ojo no. Ramelu-melu. Di malam minggu berjoget bersama-sama bergandeng tangan bergoyang sambil tertawa. Tetapi jangan kita sampai lupa diri di malam minggu. Ayo goyang sampai pagi. Di malam minggu ayo goyang sampai pagi. Wes iki malam Setu. Malam Setu. Sudah dikasih malam Sabtu. Makate Apa? Setu Hud. Aku ki kok wedi to. Wedi. Karo sapa? Karo hantu sik nyang slupi apri. Jan Aku? medeni tenan ya. Aku wis teles sih. Wis. Hantu. Iki rung sida genep sewengi wis greget aku. Hud. Iki Apa? makate malam Malam Setu. Malam Setu. Oleh Bali. Senin sore. Yes. Mas esuk isih iki. Sih. Aku ora gelem Mas Wisnu meneh ndi Mas Wisnu? Aja. Iki, Aja engko aku. iki ra gelem Mas Wisnu. Engko aku bukane ora gelem. Heeh, terus? Ya kan jenenge wong ki nek wis kadung saguh to. Heeh to. Heeh. Oh iya. Wis kadung saku ya ora apa. Mas Huda, Pripun Mas Wisnu? ini dalam rangka apa rame banget oh ini. Oh, iki penontonnya Luar jan biasa. penuh sekali ini. Penuh sekali. Iki sak lapangan ana pirang atus sewu penonton. Wah. 500.000. 500.000 susuke piro? Kok pas iki mau? Kowe iki ra ngerti apa piye? Piye? Sing ketok ono. Sik ra ketok ya Oke, ono. heeh. Lah ya Oke. ono. Dalam rangka Ambal Warso Hadeging Projo, Kalurahan Sentolo yang ke-78 Mas Kuncung. Oh yang iya. kemarin jatuh pada tanggal 13 Maret.
Oh, iki ana slogane. Apa kuwi? Slogane apa Mas? Golong giling maju, junjung luhuring budaya. Oh iya. Ah, Mas. Kuwi leres sing apik ya ngono kuwi Kayak Mas fotone Husen. sing sapa apik ta? ngono kuwi. Hah? Sing endi? Fotone sapa kuwi? Sing ndi? Iki. Heeh. Iki sing jare mau wis ra gelem kenal karo kono mau. Iki to. Fotone sapa iki? Mbon endi to mau wange. Kuwi sing wis ra gelem kenal mau. Ah ngapusi. Sesuk nak nganu. Wis ora ya wi aman. Aku weruh seseorang Mas. Di Yuda. meneh. Iki lho. Iku Mas banget Ki. ya. Iya. Sapa Jal? Oh, mesam-mesem kae. Heeh. Mas Lurah. Mas Lurah. Ah, yes. Mas Lurah ngersake lagu napa Mas Lurah? Mas Lurah. Jan senyum-senyum bae to. Ayo karang ya kita digoleki sik kok yo. Biasane iki aku nek nyeluk muni Mas Lurah, Terus diseneni sontet. sontet kita. Kok tumben meneng bae. Mbuh kuwi. Lagi kenapa ta jane iki? Oh ketunggon. Ya. Heeh, Yud. Mas Kuncung. Nek ngene iki Iki mana sing nyuwun? Apa? Wonge mlebu e. Sapa? Wonge mlebu njaluk e mau. Njaluk oh. Heeh. Pengen nyanding. Pengen nyanding. Heeh. Jebul tekan kene barang Hud. Sing endi? Sik manis. Asik Mas. Masik yo. Kudo Waseso. Asli silala. Hey. Ada di masuk ya. Ada Rizka Naluris. Ada Mas Kuncung. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, Wetan ril. gemeter hatiku yen nyawang netramu. Masa? Duh wong ayu opo sliramu ora krasa solak bawamu tak gantekke saben dina. Hari-hariku harus menanggung rindu. Mana baik rasane pengen ketemu. Terus aja Pripun? ning Ora. pengen aku yang benci karo uripmu. Tenane kuwi. Tenang to yo. Piye Mas Kuncung? Tak anteni bae ya. Dinteni le apa? Kaya ngene rasane nantang asmara pengin nyanding atane ra ono liya apa teko siramu ngawang-ngawangku kesiksa rasa mergo tunggu tresnamu. Nganti sok kapan sliramu kesaandika. Rasa ora liya rasa tresno. Duh katresnan aja ninggal untung lunga Tinggal wae. tak enteni nadyan nganti dadi rondo. Gelem apa piye? Kudu wasis. Wasik. Bareng HD Busana Wapik tenan Mas. ada Divo Makeup Sak jose. WN Audio Sound System. Sajose. Kepenak iki Mas. Iyo iyo sejak pertama ku berjumpa denganmu, gemeter hatiku yen nyawang netramu. Duh wong ayu opo sliramu ora krasa solah bawamu tak gantekke saben dina. Hari-hariku
Jajane tok. Ayo. Ning karep tok. Ora wani. Lah yo ning karepe tok. Kaya ngene rasane nandang asmara. Pengen nyanding anane ra ono yo. Apa teko sliramu nyawang awakku. Kesiksa rasa mergo nunggu tresnamu. Besok kapan sliramu kersa andika nelake rasa ora liya rasa tresno kegasan aja tega ninggal aku lunga tak enteni nadyan ngasih dadi rondo tak enteni Senajan nganti ganti mongso. Asik. Oh ya. Ayo ayo. Yo. Slut. Wes kumandheng ing kosong kumalung suarane. Bonang reog nganti pindang. Bonang bende pemindang. Terus kebrang takut kacawi pasukan dan sani jadilan. Purwa wadyo dan musono mungkin mati ngapten sepi. Iya. Yo ya. Yo. Wih, oh iya. Ada Bu RT Mas Kucung. Nggak ay. Nyuwun apa niki Bu RT? Biasane. Ya engko dinaik. Wih, oh ya. Ning aja ditinggal lho. Hah? Ora. Lure-lure ulane somo, najan cilik butute tomo. Yen to lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa. Alo-alo usi alo-alo usi pijen ki abang biru. Alo-alo usi alo-alo usi bengi ngimpi awan kedep. Yo. Sopo? Ya. Boyas. Kowe. Iya ya. Selamat. Iya. Selamat. Oh ya. Bandur. Yo. Boyas. Yo. Iya.
Mas Huda. Pripun Mas Kunjung? Nah, nyuwun kagatosipun dumateng para pamirsa ingkang wonten ing sak nginggil panggung menika dipun suwun mandhap saking panitia monggo. Monggo. Ku ndak panggungnya Kali. ngerek. Niki Mas Kunjung. Pripun? Ada adik kehilangan orang tuanya. Adik. Iya ini. Oh, Bapak iya. ibu pun tinggi. Masake niki. Coba ditanya namanya siapa? Namanya siapa? Oh sebelah sana. Oh ya sudah ketemu, Ya, sudah sudah terkondisi. Alhamdulillah. Duh iki ndelok jatilan dhewe-dhewe apa ya iki mau iki? Ucul Mas. Ucul. Lah jenenge Kok wong barongan kae mau tekno. jenenge wong tuwa ki ora ono sik sempurna Mas. Sing sempurna ki nggone pabrik kae. Anjeh. Piye Mas Huda? Ini tolong iki yang tak di parani atas. oleh ra iki. Yang Oleh di oleh atas diparani apa? sik. Dikondisikan dulu itu. Kok sik Mbak Rizka kae ono Oh, sing piye? itung-itung biru-biru ya Mbak ya. Oh, ono sing tung-tung biru. Alah. Marake mripate piye ngono iki arek biru-biru ngono Iki iki. kira-kira ono sik nambah ya ora? Ya 50.000 pertama monggo. 50.000 pertama nggih. Hut. Piye Mas Kunjung? Njaluk lagu ku mau. Apa? Biasanya nek ngene iki ono sik nyusul. Biasanya ana sik Mas nyusul. Wisnu. Karo nganu Mas sing dijine mau. Mas Wisnu nesu ero aku. Ora apa-apa, bapakne lak ora. Iya. Aja sudono Hud. Ya aja. Sing apik ya aja kok ya. Sing apik kican aja ya wis. Semoga sepeda malih dumateng para pamirsa ingkang boten berkepentingan wonten ing sak nginggiling panggung. Semoga dipun suwun kanthi sanget mandhap wonten ing arena monggo. Nyuwun ngapunten nggih. Aja sujono ta Mas Kunjung. Ora disusul kok. Tenane. Nek Siti oleh ra? Apa? Siti wae oleh ra? Ora apa-apa. Aku wis ngaku sama pondok sanjatane saka atiramu ngono lambe
and Audio Sound System. Ada Hade Busana. Apik tenan Mas. Aku wis ngaku salah kodho sak nyatane saka tiramu ana lambe geni sing ning ati enggal disirami yo ben adem kaya dek wingi. Wis aja sejono aja nyiksa aku. Tresna kowe mesti ono kudu sing ning dodo engko yo ben tentrem kaya semono. Ronce-ronce melati penange lawe mumpung slomo tansah ngelingake Kanthi tuwa aku isih tresno kowe nadyan ana godha sepira akeh. Senadyan ana godha sepira akeh. godone sepiro kae ya tetep Jangan dilakon. sujana sudah dikasih. Jangan sujana, sik Jangan jangan sujana. sijine mau apa? Hah? Jangan sijine mau sing biru-biru. Tadi Bunda Seli request lagunya 1001. Sewu siji. Heeh. Piye? Piye Mas? Yo, dilongi. Mas Agus, dilongi sik yo. 3, 2, 1. Kudo Waseso. Hoi. Sakno, sakno. Bun, pripun ben anak ralali wong tuwa. Iya. Sewu siji. Aduh Romo, ibu apuran aku yen ono salah lalu potku karo maksati aku duweni dosa nganti saiki isih rasa ning dodo. Rino wengi ralali tenan saketemu
marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali ngerti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuku suci gedhe ganjarane. Suka susu murni nasional selalah asik rino wengi ra lali tansah tetemo memuji marang kang kuwasa mugi enggal atur paring pangapura urip tentrem ayem muga kanthi mulya. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali Warga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuku suci gedhe ganjarane. oh ya ayo oh ya Yuk. Yeah. Ho ah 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 Oh, iya. ho ah. Yo ya. Jalan soy. Oh, iya. Yo. Oh iya. Yuk.
Iya. Yo ya, yo. Iyo. Iyo. Woi. Yo. Iyo ya. Oh iya. Iyo. Yo. Jalan. Yo. Ayo Tul. Ayo Jar. Topengnya digo. Jajar. Ayo Tul. Oh iya. Yo. Ayo. Selamat. Iya. Oh iya. Iya. Kudo Waseso. Ayo. Yo ya, yo. Oyo. Loe. Oh yes. Yo. Yo. Selamat. Rayu. Kondur. Yo. Kondur. Ho. Yo ya. Selamat. Oh ya.
Yuk, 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 yuk. Oh iya. Jan-jane kangen sapa to Mas Kuncep? Ayo, ora iso ngomong berarti sing dikangeni nyusul rene. Anake wae Pak ya. Apri, apri. Ayo Pri. Sadenane aku pengen ketemu nanging kowe wis kadung gawe nesu. Sajujure aku kangen sliramu jroning batin jare kondokku wis isin Bangsan gunung rai songgo bendung. Ning sakjane aku wis paling rimo wis rumangsa. Aku wis rumangsa. Nanging yen digawe loro ora trimo aku ora trimo. Yen ayu pancen kowe sing paling ayu. yen manis Siapa tuh? pancen kowe sing paling manis Nanging dudu ayune. nanging dudu manise sing kena bebrayan salawase Yo wasis. asik yo isih kangen racun Besok saya ketemu. nah aku isih kangen iki Tadi susul loh. ora ayo Mbak Rizka Sadenane aku pengen ketemu nanging
Yuk.
seso. Hoi. Yo. Oh ya, yo ya. Habiskan. Apri. Hoi. Hoi ya. Yo. Yo. Slow. Yo. Yo. Yo ya. Yo. Slow. Oh ya. Yo. Hoi. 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 Yo. Oh ya. Yo. Selamat. Honor. Yo. Doyas. Selamat. Yo. Ayo. Slow. Hoi. Yo. Doyas. Yo. Oi. Yo. Yo. Hoi. Oh ya. Tasih tunggal babak malih. Yo.
Yuk.